Cilamu iso pecah man. Mbok yakin dacung bles ngono. Piul. Cengkuni gugul. Semaput 30 detik. Arep nendi? Aku mung mlayu-mlayu kok, Truk. Aku mung golek kelingat. Wis ora iso wong mau sumbare ketok saka kadohan kok mundur. Barang ketemu aku kok njur mlayu klepat. Aku gak nemu kowe gak aku. Aku gak nemu kowe. Balik sik, kok keprok watu ndasmu modar kowe. Ah ngene iki tegese satriya mungsuh satriya. Kowe batul, ah ora usah batul-batul. Neng kene ditemtokke wis wani maju Petruk Pandara Durmagati sing modar. Ngono kuwi nek perang. Nyuwun Agung. Mugi ngayomana marang praja ing Ngamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Sesemban kula ing Dwaraka Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ingkang rayi ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pada paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sesemban kula. Koko Prabu pengayoman kula ing Dwarawati Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangestungkur wayah Bathara jagat. Yayi sakalangkung bombong raos sing manahipun ing Raka Ndarawati dupi kula tampi timbalanipun kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma. Sampun kula tampi asung paseganipun paduka Yayi Prabu akarya bombong raos sing manah. Namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudhi astawanipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma. Kula pun dicundhaka panglingga murda amapahono kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Koko Prabu Ndarawati kawula non nggih Yayi. Kula kinten mboten kirang prayogi anggen kula ngabiyantura ngersa paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Miwah Koko Prabu Mandura sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kula ngaturaken karaharjan tedhak paduka wonten negari Ngamarta Koko Prabu Baladewa Koko Prabu Mandura. Jagat wasisaning Bathara wayah Bathara jagat Padhik Indra Jaladewaku. Yayi tansah pinayunganing kawidadan nering sambi kula sawanipun ing Raka ing Mandura wonten Praja Ngamarta manggih Yuwana Basuki Niskala. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma. Kula cancang pucaking weni dumawaing wijang urmaketing werdaya. Saestu amawahana kabagyaning gesang kula. Koko Prabu mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah. Koko Prabu Baladewa. Yayi. Sampun mboten kirang prayogi wiswanipun ing Raka ing Mandura dinten sakmangke menika. Yayi Prabu Darmakusuma. Kresna kakangku, aku ngaturke sembahku katura Kresna kakangku. Sawetara rawuh ana ing Praja Ngamarta Kresna kakangku aku Jodipati ngaturke sembah. Werkudara lho. Iya. Werkudara? Iya. Yen peranganing para nayaka Punggawa kabeh ngaturke sembah kalawan pun Kakang tak tampa luwih-luwih Yayi Prabu Darmakusuma ngaturake sembah kalawan pun Kakang tak tampa kanthi lega gawaning penggaling pun Kakang. Nanging aja gelo rasamu yen to siadi ngaturke sembah kalawan nata Ndarawati. Aku ora bisa nampa sembahing Werkudara. Merga nampa sembahing Dimas Werkudara ku abot. Nanging gandeng pun Kakang netepi minangka dalemaning Kadang Werda. Tumraping Kadang Taruna sembahmu ora tak tampa nanging pangestuku tampanana Werkudara. Ora sudi. Lire piye kowe ora gelem nampa sembahing Kresna? Ora gelem nampa sembahing Werkudara. Aku ya ora bakal nampa pangestuning Kresna kakangku.
Sabab nadyan dikaya ngapa pangestune wong tuwa yen ora gelem nampa sembahe sing taruna tangeh lamun pangestu mau bakal ndayani uripe Werkudara mula gandeng kowe ora gelem nampa sembahe Werkudara pangestumu ya ora tak tampa Werkudara yen nganti siadi ora gelem nampa sembahe wong tuwa uripmu bakal kuwalat tak sandange dhewe aku ora bakal piye-piye semono uga wong tuwa sing ora gelem nampa sembahe bocah enom apa uripe ya ora bakal kedelak-delak wis to lagi aine kok gegere ngopo tresno kuwi mbaya ditampani nuwun sewu kok Prabu kula menika mawi dasar lho dasarmu apa tiyang sak jagat menika sampun prisa sedaya bilih Werkudara menika namung nyembah kelawan Sang Dewa Ruci ya Sang Ruci Bathara mongko mboten namung jamak ing limrah titah nadyan dewa kemawon mboten wantun ingkang nampi sembahipun Werkudara lah kok menika kadingaren sanget Werkudara nyembah kelawan Tandrawati mangke gek sasamunipun kula nampi sembahipun Werkudara wonten menapa-menapa ingkang sinandhang dhateng ing raying Dwaraka mila tida-tida raos kula mengko ndak dadi geger sembahe Werkudara tampanana mekaten kok Prabu ya Werkudara nggih nadyan rada kepeksa sembahing Werkudara tak tampa pangestunipun Kakang Gage tampanana wenehna kono apan-apan tak jumpuke Kose to iki nang pangestu kok menake kono iki Kresna nampa sembahku kanthi tida-tida penggali ora lahir batin mula pangestune tak tampa ya apik ora ya ora apa-apa Kresna wonten paring adawu wis to ora sandadak kakian gunung sing tanpa guna tampanana kanthi lahir batin Werkudara nggih peranganing Pandhawa ingkang nabet ana penggalipun Kakang Kemung Dimas Werkudara mula pendak-pendak pun Kakang sowan ana Praja Ngamarta yen ora sawetara gegojegan kelawan Siadi rasaning pun Kakang kaya kurang jangkep Dimas sembahing Siadi ndak tampa kanthi lega legawaning ati pangestunipun Kakang tampanana tak gegem dadiake jimat lah rak ngono dadi sing ngrungokke iki ya tentrem urung kok wis geger wah bule kakangku aku ngaturke sembahku katura bule kakangku aku ngaturke sembahku katura Koko Prabu menika ya gawe perkara piye Werkudara ngatur sembah kok mboten dipun tampi panjen tak jarak. Lho, dipun jarak kados pundi? Jenenge Baladewa ki pirang-pirang? Baladewa, Kakrasana, Waning Pinta, Wasi Jaladara. Kuwi kabeh jenengipun Kakang. Bule iki sirikaning pun Kakang, kok disebut sak nggon-nggon. Kuwi jenenge nungkak krama karo wong tuwa. Werkudara, nggih. Kowe ya jarak kok. Bule iki sirikaning Koko Prabu. Aja mbok sebut sak nggon-nggon. Iki ning ngareping para piyayi agung akeh. Lah kok bule kok sebut sak nggon-nggon? Apa kowe ora ngerti nek bule iki sirikaning Koko Prabu? Bule iki aja nganti disebutake mergo bule kuwi njaluk tulung balen ana ping 1000 kas. Werkudara meneng kowe malah bula-bule. Kuwalik kok. Heeh, bula-bule. Mirang-mirangke pun Kakang. Baladewa kakangku. Werkudara piye? Yen pancen kowe ora gelem wujud bule. Gugato nang kayangan. Tegese kowe ora nampa karo uripmu. Wong urip nang alam padang kuwi ditadekke apa wae karo sing gawe jagat kudune ikhlas ditampa. Yen kowe ora gelem nampa wujudmu bule, tegese kowe ora percaya marang panguwasaning Gusti sing karya jagat. Kanthi cara mengkono, uripmu ora bakal dinampa selawase urip. Sesuk nek kowe bakal golek swarga kedungsang-dungsang mergo kowe ora percaya karo panguwasaning. Wis. Malah mejang karo wong tuwa. Ya, Werkudara aku ngakoni yen aku wujude bule. Ning mbaya njaluk tulung aja tak sebut sanggon-nggon. Wah, gelem ya ngono, ora gelem ya ora ngaturke pangestu. Koko Prabu? Nggih. Wis to, dipun tampi kemawon. Ya, Werkudara tak tampa. Pangestunipun Kakang Tampanana, tak gegem dadiake jimat. Jeliteng kakangku karo bule kakangku. Dikepenakno nggon mulungguh. Iya, Werkudara kaya wis ora kepenak. Ya, wong dosa. Wis ora kurang penak praptaning pun Kakang negara Ngamarta. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk.
Ya kembar ndak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Ya kula sedewa. Ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Inggih kula pun ningga jimat, nggih kula pun ningga jimat paripin dayana ing kasantosan. Koko Prabu sasam ingkang langkung prayogi saestu andadosaken kagiat sotaning manah krana rawuh paduka kekalih ingkang datanpa pepuyam. Upami alih utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka ing Dwarawati menapa dening Mandura saestu kula ndang rakit rata kencana kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken hermawar kinarya miji yampian paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih tandha bektinipun kadang taruna tumrap ing kadang werda Koko Prabu. Yai nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh manahipun ing Raka Indrawati namung tata upacara ing kaprajaning mekaten menika kala wau mestinipun boten kapisusungaken dhateng Raka Indrawati sabab pangraos sing manah kula pendak-pendak kula sowan wonten negari Ngamarta menika pangraos kula tanpa beda ingkang Raka wangsul dhateng negari Indrawati malah mangsa kala ingkang sampun katetepaken benjang menawi kadang-kadang kula para Pandhawa tumunten tetinju dhateng negari Ndrawati kancana jiga kelawan Pekewu Durgama Sangga Runggi Ndrawati karengku kados dene Ngamarta kalih kalih ngatunggal tiganipun Ngemor Mandura nadyan ingkang Raka Mandura menika awis-awis sowan dhateng negari Ngamarta nanging pangrengkuh lahir batos kula kaliyan kadang-kadang kula para Pandhawa persasat Pandhawa menika kadang kula tunggil Yayah Rina Yai kula sampun ngantos mawi tata upacara kaprajan ingkang sampun paduka ngendikaken menika kala wau menika tumrap kula malah nebihaken pasederekan ing mekaten gandeng Kang Raka sampun kepareng sowan samangke namung badhe nyadong dawuh timbalanipun paduka Yai Prabu Ngamarta wonten wigatos menapa dene paduka Yai Prabu amiji dhateng sowanipun ing Raka Indrawati miwah ing Raka ing Pandura kepareng ambah barana ingkang sejati Yai Prabu Ngamarta Andra ingkang puspitorum Siliring Samirana mrih Sekar Gadung Ngas Gandanyo Maweraras Warnaning driya Koko Prabu estunipun rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu namung badhe kula caosi pekabaran ingkang andadosaken bingung raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Yai, pekabaran menapa? Ngantos dumugi talinganipun ingkang rayi Ngamarta bilih pajar wulan ngajeng menika. Kadang kula panengah pun Arjuna badhe miwaha putra inggih menika mala kramakaken atmajanipun anak kula inggih menika pun Brantalaras putra ing Madukara pikantuk putri saking negari ing Awangga atmajanipun Koko Prabu Karna ingkang wewangi Dewi Karnawati. Koko Prabu
menapa Koko Prabu sampun mangertos babagan perkawis menika? Yayi, estunipun kula sampun mangertos. Namung sedaya menika kula cumbukaken kalian kasunyatan. Mila sawanipun ing Raka ing Ndrawati wonten negari Ngamarta menika namung badhe nyuwun keterangan ingkang gumathok malah babar pisan menapa inggih kepara saestu bilih kadang kula Yayi Arjuna badhe mala karamakaken atmajanipun inggih menika pun Brantalaras pikantuk Dewi Karnawati ing Ngawangga. Kasinggihan mekaten Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara. Koko Prabu, nggih. Nyata kepara saestu bilih Arjuna badhe gadah damel mantu. Walah dalah. Ya mengumune pun Kakang. Nganti seprene mongko jarine wis kabeh padha krungu. Kawula wis padha ngabarake yen to adimu lanang Janaka bakal duwe gawe mantu. Ya kuwi anak isi Brantalaras entuk Karnawati anake Yayi Prabu Ngawangga. Kasinggihan mekaten. Ning lha kok ora kabar-kabar kelawan wong tuwa. Malah pun Kakang nggone mireng pawarta mau saka mbyaking para kawula. Semono uga nalika pun Kakang nanjake kelawan sira Yayi Kresna ana ing Ndrawati, si Hadi ya durung entuk kabar saka kadangmu Arjuna. Nun sewu Yayi. Menapa Yayi Prabu gi sampun nampi tetonjok saking kasatyan Madukara? Koko Prabu, ingga sepriki Arjuna dereng matur menapa-menapa dhateng rayi Ngamarta. Mila tumunten kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih ing pengajap supados sakmangke monggo perkawis menika sampun ngantos mbebangeri dhateng asmanipun para Pandhawa. Ing atasipun Janaka badhe gadah damel mantu teka mboten tetarosan kelaran para sepuh. Menika kersanipun kadang kula panengah kados pundi? Werkudara. Nggih. Apa Dimas Werkudara ya ora entuk tetonjok saka Madukara? Nganti tekan seprene aku malah durung entuk kabar apa-apa saka Janaka. Nggonku entuk kabar mergo mbyaing para kawula. Wah, mbok karepe jlamprong piye aku ora ngerti. Lho lha iya. Terus Janaka ki karepe piye? Ing atase duwe gawe gedhen bakal nglakramakake anake lanang karo anake Karna. Lah kok dadi ora tetaren karo wong tuwa. Inggih. Perkawis menika mbok menawi wonten penggalipun kadang kula panengah. Kresna kakangku. Werkudara piye? Saya aku tak takon karo kowe. Takon perkara apa? Upama Janaka bebesanan karo Karna miturut Kresna kakangku piye? Lho, Yayi. Sing dikarepe si Adi kepiye? Hitungane miturut Kresna kakangku apa ora jeneng ala pocapane. Sing jeneng wong mala kramakake putra kuwi ora ana ala pocapane waton. Kabeh mau wis gathuk, wis jumbuh, wis dadi siji. Tegese temanten sakarone wis padha-padha tresnane. Merga wong bangun bale wisma kuwi gegarane amung seneng. Yo. Siji seneng, loro kenceng, telune kepareng, papate wilujeng. Siji seneng, loro kenceng, telune kepareng, papate wilujeng. Bener, Werkudara. Seneng iki tegese piye? Seneng menika temanten kekalih sampun sami tresnanipun, ngibaratipun keplok mboten asta setunggal. Menika mboten badhe mungel. Nanging keplok asta kalih. Mergi menapa Koko Prabu? Menawi tiyang mangun bali wisma menika kanthi sarana kepeksa menika mangke badhe wonten tetembungan ana manten sepasar bubar. Amargi mboten landhesan katresnan. Oh ngono. Inggih. Mila menlandes ingkang utami menika inggih namung katresnan menika kala wau menawi temanten kakung lan temanten putri sampun sami-sami tresnanipun badhe wonten pundi malih purukipun inggih kedadipun palakramaken. Ngono. Inggih. Sing jeneng seneng kasinggihan Koko Prabu. Lah terus kenceng, sing kenceng nggo napa? Wong arep dadi manten ki sing kenceng nggo napa? Nuwun sewu, tembungipun mboten nggih napa. Nanging ingkang kenceng menika manahipun. Oh, atine. Inggih. Amargi tiyang badhe bangun bali wisma menika kedah kenceng tekadipun, bebasanipun sebaya mukti, sebaya mati. Yen abot padha dipikul, yen enteng padha dicangking. Mula lajeng wonten tembung garwa. Menika ateges rong pribadi ingkang wis dadi sak badan, loro-lorone duwe ancas sing gegayohan urip ingkang wis ditunggalake. Mila mboten saged dipun pisahaken menika garwa. Oh iya. Dadi sing kenceng tekadipun kedah kenceng. Menawi wonten bobol boroting lampahan inggih kedah dipun sandang
kekalihipun antawisipun temanten kakung lan temanten putri menawi sampun resmi palakrama. Ya kuwi apik. Kenceng tekate. Sabanjure kepareng menika tiyang sepuhipun temanten kakung lan tiyang sepuhipun temanten putri sampun sami sarujuk. Koko Prabu. Tiyang nambut silaning akrami menika mboten kok manunggalaken temanten kakung lan temanten putri kemawon nanging ugi manunggalaken Rama Ibu Mara Sepuh sanak kadang mitra kawruh tangga tepalih menika tegesipun kepareng. Iya bener. Mergo nek nganti ora manunggalake wong tuwa yen ana alas-alas sijining wong tuwa sing ora gathuk lan ora mathuk mesti dadak dirembug meneh. Mula yen wis kabeh kepareng menyang endi parane kejaba mung dipalakramakake. Kasinggihan mekaten. Sabanjure ingkang pungkasan wilujeng. Wilujeng itu tegese piye? Dipun wilujengi anut tata adat budaya papanipun piyambak-piyambak menika dipun wilujengi Koko Prabu mboten ketang sarwi ringkes dipun seksekaken dhateng sanak kadang mitra kawruh tangga tepalih samudayanipun menika wilujeng. Oh ngono inggih. Dadi wong bakal rabi anake Janaka karo anake Karna yen gegaran papat mau wis bisa ketemu becik yen to dipalakramakake mestine ngono Werkudara. Baladewa kakangku piye saiki aku jaluk gandeng kowe iki ya wong tuwa yen miturut Baladewa kakangku piye Janaka yen bebesanan karo Karna kakangku kawangga. Lho tumrapun kakang ya apik-apik wae mergo kowe nuntumke balung pisah ngraketke daging sing renggang. Wah ngono iya petungane apa? Petungane pun kakang ana bibit bobot lan babate. Lho piye? Bibit bobot lan babate. Ya. Bibit tegese bibit kuwi perkara keturunan. Nanging kene ora ngrembug babagan sugih miskin ning kadonyan, ning kene ngrembug yen to turune wong apik, turune wong becik, mesti ya bakal iso ngayomi marang garwane. Kosok balene sing putri ya iso leladi karo kagunge. Kuwi yen turun wong apik, turun wong becik. Yen turun wong ugal-ugalan, turun wong nakal, turun wong sing ora bener. Nadyan kaya ngapa manten lanang mesti ora bakal iso ngayomi karo sing putri, semono uga sing putri ora bakal iso leladi karo sing kakung. Kuwi babagan bibit. Yo. Terus bobot. Bobot kuwi lelabuhan. Lelabuhan piye? Yen arep golek mantu tinting ana uripe mantu mung dhisik. Lelabuhan tumraping kulawarga, lelabuhan tumraping bebrayan mau kudu diitung. Wong yen sepi lelabuhan kuwi bakal ora bakal duwe sanak kadang mitra kawruh. Yen akeh lelabuhane mesti dititeni karo wong kiwa tengene. Tegese yen ana bobol barate nggone nglakoni salaki rabi napaki urip bebrayan mau mesti akeh sing padha rewang-rewang, mesti akeh sing padha tetulung. Kuwi bobot. Yo. Babat. Lah, babat kuwi iwak dudu. Ora ngawur kowe. Werkudara mbok yo meneng dhisik to kowe iki. Kenjingan apa to Werkudara? Babat. Babat kuwi pamerdi panggula wentah jroning pasrawungan. Kuwi tegese babat. Yo. Mula tinting ana uga calon mantumu mau Werkudara. Yen kowe arep golek mantu. Aja nganti pilih mantu. Kleru wong sing uraan, wong sing kurang tata krama. Mengko ndak ora becik kedadeane. Wis saiki ngene, perkara babat mengko tak kandhake ning jaba. Ning kowe tak takoni. Kowe aja mengiso takon tok. Kresna kakang kowe jlentrehake syarate wong nglakoni rabi. Pun kakang ya jlentrehake syarate wong nglakoni rabi. Saiki kowe piye? Yen adimu Janaka bebesanan karo Karna, miturut kowe piye? Apik. Lho. Kok ming apik iki piye? Hitungane piye? Wah, hitungane nek miturut aku ming manut sing nglakoni. Manut sing nglakoni piye? Yen pancen Bratalaras wis tresna karo Karnawati, ya wis dirabekke. Semono uga Karnawati wis tresna karo Bratalaras, menyang endi parane dirabekke. Wis kuwi wae hitungane. Kula edan iki. Dirungokke apik-apik kok ming kuwi hitungane piye? Miturut aku perkara kuwi diitung mburi sebab nganti tekan seprene aku ring entuk kabar saka Janaka perkara bakal duwe gawe mantu. Mbarep ya ora entuk kabar saka Janaka, malah
Baladewa kakangku lan Kresna kakangku ya urung entuk tetonjok rembug saka Madukara. Lah iya, manapun Kakang bingung. Dina samengko malah Janaka ora katon sowan, kok ora matur perkara nggone bakal duwe gawe mantu. Iki karepe adimu Panengah Madukara piye Werkudara? Sigra-sigra yen permana ganca sigra ngrakit nawang sesangka Nalindra mbek marwa sing sang Katri gumulung mangrempak ing wadya Kurdakara reka kiri nanggana magawe gelarira wang-wang Dumadaning Pasewakan Agung Negaring Amarta. Nalika semanten sami widhangatan panjenenganipun Nalindra ing Ndrawati sumawana Nalindra ing Mandura. Ndadosaken legok penggaling Sanata Prabu Darma Kusuma nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare waganten. Wardu jare wakeca. Nginaka durung abang durung banding dasaring pertala kasaru geger njaba piyak ngarsa tangaping ngurika sebarapun namuk. Apa to kang dadi darunane? Ora macan karo krangke Gajah Medha saka Mandilan. Kejawi namung utusan saking negari Kestina. Nengge pandhita ing Sukalima Begawan Durna ingkang wantun minggah datula kakarya cingak kang samya mulat. Mangono mbreng para kawula kanca piyak ana daya minggir njaluk dalan minggir.
Sinongwati Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Pale lumut ambreganggeng Bauta dencengan Koko Prabu dereng ngantos purnanggen kula nampi sabda pangandika paduka menika kados dene rawuhipun Bapa Penemban Durna Koko Prabu jagat wasaning Bathara Wayapura jagat inggih Yayi kaleresan menika Bapa Penembaning Sukalima mila sampun ngantos kedangon tumuli katimbalana menapa pigatosipun dene Bapa Durna rawuh wonten negari Ngamarta Yayi Darmaji Koko Prabu lenggah ingkang langkung sekeca kawula nok-nok ngestaken dawuh Bapa Penemban sarawuh paduka Bapa ing Sukalima kula ngaturaken pasegan pana krami kunjuk sandhap pada paduka Bapa Penemban Durna ing Sukalima Penemban Astaka swala sila bertapa swalu gimbal sumorante awela jagat Dewa Bathara tuwong-tuwa tak diadekke apa iki gawe kaget wae tansah pinanganing kawidadan nger nering sambi kala sowanipun ing Bapa ing Sukalima manggiya widada sowan kula tebih saking rubeda saha paseganipun paduka anak Prabu sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Bapa ing Sukalima kemarang kula ngaturaken pudi astawanipun ing Bapa kunjung paduka anak Prabu Puntadewa anak kula nger Bapa Penemban kula tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecak nuanggen jengan dika lenggah kula naknan sampun mboten kirang prayogi piswanipun ing Bapa ing Sukalima dinten samangke menika wonten negari Ngamarta nger Bapa Durna katuran karaharjan rawuhipun oh inggih menika anak Prabu Sri Bathara Kresna inggih Penemban wilujeng nireng sambikala kula ngaturaken salam taklim katur nggih nger inggih Bapa kula tampi karya bombong raos sing manah kasekecak nanggenipun lenggah oh inggih sampun boten kirang prayogi Bapa Durna wonten dawuh nger katuran karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura tansah pinanganing kawidadan ing sambi kula sowanipun ing Bapa ing Sukalima kula ngaturaken karaharjan rawuhipun anak Prabu Mandura nggih wilujeng nireng sambi kala syukur dipun sekecaken anggenipun lenggah. Oh inggih sampun boten kirang prayogi nggih. Sampun boten kirang prayogi. Durna bapakku. Badararja sapraptamu Durna bapakku. Werkudara iki. Iya. Anakku siswa, anakku murid sing tak tresnani. Bratasena. Kowe ngabekti karo wong tuwa tak tampa cah bagus, cah jlunet. Ora liwat pangestu ning bapak wae tampanono ya Werkudara. Yo ndak gegem ndadekake jimat. Kepiye Werkudara banyu suci Perwitasari isih? Yo isih. Wis disimpen ya Werkudara. Kowe saya tuwa. Banyu suci Perwitasari aja tok teteske sapa-sapa. Dinggo dhewe wae Werkudara ya. Iya. Mengko nek nganti sapa-sapa tok tetesi tes. Kowe bakal tuwa remuk awakmu. Mergo kuwi banyu penguripan. Kowe nek nganti kelong banyumu uripmu bakal susah. Iya, Durna bapakku. Piye kayu gong susu ing angin isih? Isih. Nek nggon aku tak tambahi kayu randu. Wah,
Nggo ngopo? Ayo nggo pemean apa sakarepmu. Yo Durna bapakku. Aku ngaturke bekti. Tak tampa. Werkudara tak tampa. Bratasena. Tak tampa Sena. Iya. Prayoga nonggonmu lungguh. Wis ora kurang kepenak nggonku ngadhep ngersane kakangmu Sinuwun Prabu Darma Kusuma. Bapa penemban. Wonten dawuh, Ken? Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi keparenga kula badhe nyuwun priksa. Ngono nggih, kados pundi kersanipun? Wonten wigatos menapa dene bapa kepareng rawuh wonten negari Ngamarta. Ah, menika ngaten, Ken. Estunipun sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana mugi andadosna ing kawuningan. Bilih samangke putu kula Lesmana Mandrakumara menika gandrung-gandrung kayuyun kalian setunggiling wanita. Sareng kula tanjihaken jebul Lesmana menika gandrung kalian atmajanipun anak Prabu Karna ing Awangga ingkang pewangi Dewi Karnawati. Ah, nalika semanten sampun dumugi wonten negari Ngawangga. Lan sampun kula aturaken bilih wayah kula Lesmana Mandrakumara menika kepengin boyong Dewi Karnawati. Nanging dumadakan wonten babak kedua babak anglayon nggih babak anglayoni jujul lan usuli jebul temanten putri Dewi Karnawati menika nggadahi pepanggil nggadahi reruba nggadahi panyuwunipun boten sami kejawi namung benjang tempu ing damel menika anggenipun maesi temanten putri kedah mawi landheping kuku Pancanaka tegesipun sinomipun temanten putri menika kedah dipun kerik mawi kuku Pancanaka lho menika ora aneh to. Samenika alat kerik menika sampun modern. Iso halus-halus. Lah kok dadak jaluk dikerik karo kuku Pancanaka. Monggo kukunipun Werkudara menika durung karo anek landhep. Mengene nggo ngrek njrabut-njrabut. Inggih. Ah, kamangka iki nggadahi kuku Pancanaka menika namung anak kula pun Werkudara. Kula sowan kunipun Bapak ing Sukalima wonten negari Ngamarta menika badhe nyuwun ngampil sekedhap kemawon. Anak kula pun Werkudara inggih pun Bratasena badhe kula boyong wonten ing negari Ngastina dados pepanggil pinanganten kakung Saratsrana saking pinanganten putri. Supados sakmangke Werkudara saged maesi temanten putri. Loh, kula menika ya gumun. Apa Werkudara sakniki buka tukang paes? Kok dadi kon maesi temanten putri menika? Bapak Durna. Wonten dawuh Menika namung syarat menika menawi mboten dipun wujuti adat saben sok malah sing kepengin mau bakal kesandung kestripeting laku. Mula syarat menika kedah dipun cekapi. Oh, menika syarat to. Nggih. Manten putri kepengin dikerik nganggo kuku Pancanaka ya kudu dituruti. Ah nggih, mila tumuten anak Prabu Duryudana utusan kaliyan kula. Supados sowan wonten negari Ngamarta ing wigatos namung badhe ngampil pun Werkudara. Monggo nggih kula aturi paring dawuh. Ingkang bapa namung nderek kemawon. Lajeng biayanipun kados pundi? Syaratipun kados pundi kula namung nderek setunggal dinten pinten atus sewu. Mangke kula ingkang badhe ambayar kenceng. Nuwun sewu Bapa, kadang kula menika titah mboten dipun sewakaken. Nanging bab perkawis menika kula aturi nanting dhateng Werkudara piyambak. Jer Werkudara menika siswa panjenengan. Leres. Werkudara nika murid kula. Mila babakan perkawis kasembadanan botenipun paduka Bapa Durna mboyong lan pun Werkudara kula borongaken dhateng pun Werkudara kemawon. Oh, ngaten. Menawi ngaten malah kepasang yogya katujuh ing nginu. Samangke keliran ana kula badhe dangu dhateng anak kula pun Werkudara. Supados samangke purun kula boyong wonten negari Ngastina kinarya Saratsrana lumadosipun pinanganten inggih menika pun Lesmana Mandrakumara. Pikantuk inggih menika pun atmajanipun Prabu Karna ing Awangga Dewi Karnawati nggih. Rikat lampahe nglata tanpa antara prapting sukuning arga iram kang tumingal dendeng saengga praja ing dereng ngantos paripurna Mbal Wacana asarusahanipun Kelurahan Petruk ingkang nyerpepeh pindha soto matarangan.
wonge. Iki kaya sawaning Panakawan Petruk. Nun inggih sinuwun. Kula ngabdipun Panakawan pun Petruk kanthong bolong. Iya Petruk padha rarja sak prapnamu pinayungan ing kawidadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabdipun ing abdipun Panakawan kunjuk ngersa paduka Sang Nata. Iya Petruk ndak tampa. Pangestu kutampanana Panakawan kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Petruk padha rarja sak praptamu. Sinuwun Darawati wilujeng Ndara bekti kula katur nggih Den. Iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Oh Petruk kowe padha rarja sak praptamu. Lho. Prembanduna rawuh mriki. Oh iya sawetara Petruk. Oh nggih. Wilujeng Mbah bekti kula katur nggih Premban. Tak tampa pangestuku tampanana Petruk. Lho nggih sanget anggen kawindadosaken jimat. Petruk kandhung bolong padha rarja sak praptamu. Wah, komplit men to iki. Sinuwun Baladewa. Ya. Bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya, Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat. Petruk padha rarja sak praptamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya, Petruk tak tampa. Panakawan Petruk. Sawise satata nggonmu ngadhep asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwi ana wigati apa maragake matur marang panjenengan ingsun Panakawan Petruk ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron kelapa apurenta amba bilih wonten lepat kula anggen kula munjatuh ngesa paduka Sang Nata nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh jer kula menika namung batur kula menika namung Panakawan. Iya Panakawan. Lho nggih ingkang salajengipun nyuwun pangapunten sinuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Inggih menika sembahan kula, bendara kula ing Madukara Ndara Janaka. Kawuningono bilih pajar wulan ngajeng menika Ndara Janaka menika badhe gadah damel mantu. Ingkang dipun mantuaken utawi ingkang dipun palakramaken inggih menika atmajanipun Ndara Janaka kaliyan Dewi Larasati. Inggih menika Pandara Brantalaras pikantuk putri saking negari Ngawangga atmajanipun Prabu Karna Basusena wewangi Dewi Karnawati. Rembug wis dadi, kencan wis dadi, kantun tumapak ing panggihing pinanganten wekdal sampun dipun tentokaken dadak kok wonten nawala saking negari Ngawangga. Ingkang surasaning nawala pinanganten putri njaluk pepanggil reruba inggih menika temanten kakung kedah saged ngaturaken inggih menika wujudipun kuku Pancanaka kinarya maesi pinanganten putri. Lah mongko sing duwe kuku Pancanaka menika ming Ndara Werkudara. Ndara Janaka tumuli utusan kaliyan kula Petruk kowe tak kongkon ning negara Ngamarta suwana Kanjeng Koko Prabu matura yen to aku kepengin utawa ngrawuhake Kang Mas Njodipati rawuh neng Madukara wis menyanga bali tekan Madukara ora bareng karo rawuhing Kakang Mas Werkudara
tak cocok palu ndasmu ngoten niku. Napa mboten tratapan kula? Dikongkon kok ameng-ameng nyawa cobi. Ning arep kaya ngapa Ndara Janaka menika bos kula, juragan kula ya tetep manut. Mula sowan kula wonten negari Ngamarta menika entuk ora entuk kula ajeng mboyong Ndara Werkudara. Ngoten mawon atur kula menawi wonten lepat atur diagung pangaksami nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Petruk dalem sira ngerti apa ora? Lho, mboten. Kon ngerti napa wong ora ana apa-apa kok sira ngerti apa ora? Bapa Durna rawuh ana ing negara Ngamarta uga mbutuhake Werkudara. Lho. Penemban Durna. Iya, Petruk. Kangge napa? Jarene dadi srana temanten lanang saka Ngastina, Lesmana Mandra Kumara dhaup karo Karnawati. Wo, lah iki masalah iki. Waduh, kasos. Napa Begawan Durna pun ngendika, iki mau lagi wae paring pangandikan. Lah sakmenika ngaten kemawon, sakmenika ngaten kemawon. Nuwun sewu lho. Mboten kula menika badhe napa jenenge gawe urup-urup mboten. Ning nuwun sewu, putrane Ndara Janaka menika sinten? Ndara Bratalaras. Jarine nek anak Pandhawa niku anak Ndara Werkudara niku ya anake Pandhawa. Anake Ndara Janaka niku ya anake Pandhawa 5, putrane Sinuhun Prabu Darmakusuma niku ya putrane Pandhawa 5. Ateges Ndara Bratalaras menika putranipun Pandhawa 5 cacahe. Ngoten. Lah nek Ndara Janaka mbutuhke kakangne dhewe, kakangne kenyer-kenyer tunggal Yayah Rina Ndara Werkudara kok ora kasembadan ming butuh ngrabekke anake lanang ning makne gedhe malah nglabuhi wong kana-kana menika tegesipun saru. Nek ngono sing disebut Pandhawa niku antiga sak petarangan menika mboten wonten nyatanipun. Pandhawa menika mati 5 mukti 5 ya ora ana nyatane. Buktine anake dhewe arep rabi kok malah merlokke wong kana-kana. Niku nuwun sewu lho, nuwun sewu. Mboten kula ajeng bari urup-urup babar pisan mboten. Namung ngengetaken jer panjenengan menika arepa piyayi luhur ning ya menungsa lumrah kedunungan nina lali salah apes lan mati. Mula nek nganti lali kula sing ngelingake, nek nganti apes kula sing kudu iso tetulung kalih para pepundhen kula Pandhawa. Mengkono Petruk nggih. Kula monggo kula aturi menggalih. Sing buta niku dudu sapa-sapa, sing buta niku Ndara Janaka. Ndara Janaka kuwi sapa? Panengahing Pandhawa Satriya Madukara. Niku rayine Ndara Werkudara. Nek Ndara Werkudara abot karo wong Astina, ha nggih sampun. Mengke nek enten dukane Ndara Janaka, kula ora melu-melu. Nek ming duka wae ora apa-apa. Nek nganti Ndara Janaka wiwit dina iki aku metu saka Pandhawa. Pripun? Ayo. Sinten sing ajeng dadi kiper? Ndara Janaka medal saking para Pandhawa menika kedatipun penggalih ingkang langkung mermati sampun ngantos grusah-grusu. Nuwun sewu, Ger, nuwun sewu. Mboten nama kula badhe nyenculani rembakipun Petruk menika babar pisan mboten namung nuwun sewu lho. Pranatan pundi kemawon wonten ing praja pundi kemawon menika ingkang rumiyin dipun rumiyenaken, ingkang kantun dipun kantunaken kedah adil lho, Ger. Sawanipun ingkang Bapak langkung rumiyin timbanipun Petruk kantong bolong. Mangkriyen, mangkriyen. Mboten nama kula ajeng munggel menipun Begawan Durna mboten namung nuwun sewu. Nadyan kula kantun ning nuwun sewu kula aturi mawas kula niku sapa? Kula niku Petruk. Kula niku pendak Senen karo Kemis niku sing nyapu Datulaya Ngamarta, sing ngepel papan rigi. Kula niku abdi Ngamarta. Terus sing dadi arep dadi manten niku Ndara Bratalaras niku anake Pandhawa. Ngoten. Napa ya arep dikerekke? Apa arep digawe ora iso ra sida rabi? Napa ya mentala ming perkara teka dhisik karo teka keri panjenengan mentara karo putra panjenengan piyambak Ndara Bratalaras. Nuwun sewu lho, Ger. Tembung sama beda dana denda menika dalu mampah. Panjenengan sampun kados mekaten menika. Nuwun sewu, nuwun sewu. Saniki nek panjenengan nglabuhi Ndara Lesmana Mandra Kumara niku terus entuke napa? Kula tak takon karo sampean. Nggih ta? Wong salwangsul Pandhawa niku digawe cintraka karo Kurawa. Bola-bali Pandhawa niku dikrenapatine karo Kurawa. Ning nek Kurawa butuh apa-apa, ngrerepa, ngapik-apik, nyanak-nyanak. Butuhke Ndara Werkudara tekan kene ya nyanak-nyanak.
mengke rawuh nek pas sengit, pas gething niku ngangkah patine para Pandhawa. Nuwun sewu. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe cintrakaning Pandhawa. Nggih. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe kapitunaning para Pandhawa. Nuwun sewu lho niku kula mengelingke lho mboten ajeng pripun-pripun kula mengelingke, ngoten. Tur malih panjenengan labuhi Ndara Brata laras pikantuk Dewi Karnamati menika wis cocok, sing lanang bagus, sing wedok ayu. Ngoten. Ning nek sampeyan labuhi Ndara Lesmana Mandra Kumara niku padha karo sampeyan nyengsarake uripe manten wedok merga rabi wong pekok. Oh ngoten mawon. Mboten sakake. Lek kula matur niku dienggo ukuran kemawon. Kula ora arep piye-piye kok. Ukurane ngoten kemawon. Ora perkara dhisik karo keri niku mboten perkara dhisik karo keri. Ning perkara ukurane panjenengan ajeng mentala nyengsarake putrane Ndara Karna. Nggih. Ya bener putra Nalendra sing arep gumanti Nalendra ing Ngastina sesuk nek sida. Ayo. Nek Lesmana durung kelakon dadi ratu wis perang Bratayuda. Kurawa mati kabeh, Lesmana mati. Aja sing dadi ratu. Nggih ta? Mila ketatipun penggalih kanthi ingkang sak sae-saenipun, ngoten. Ketatipun penggalih ingkang sak sae-saenipun sampun ngantos panjenengan luput mangke menawi lepat panjenengan getun piyambak. Nuwun sewu, Ger. Nuwun sewu. Menawa dipunilani kula sambek rembak kalian Petruk. Rembakipun Petruk ingkang pungkasan menika sajaipun dudul manah kula. Bapa Durna kula aturi sabar sawetawis. Kula tiyang sepuh, Ger, kula tiyang sepuh. Kula mboten badhe menapa-menapa. Namung lempengaken dhateng ucapipun Petruk ingkang sajaipun ngias dhateng putra Ngastina inggih menika wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Kula sumanggaaken Petruk. Nun. Kok sik perkara rembugan golek boyong Werkudara, lah kok dadi kowe ngelek-elek kalau putuku Lesmana Mandra Kumara. Kuwi niatmu kepiye? Kowe kena kepengin boyong Werkudara. Ning ya rembugan sing apik-apik, ora dadak ngelek-elek kalau Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu, ora perkara ngelek-elek, ning nyata apa ora? Lho, ha iya. Ning ora usah diomongke nang sapa-sapa. Kabeh padha ngerti nek putra Ngastina ki pancen kurang ganep. Ning ora usah dibiyawarake nang ngarepe piyai akeh kaya ngene iki. Perkara dibiyawarake apa ora niku nuwun sewu. Niki cara kula supaya iso mboyong Ndara Werkudara. Mergo nek kula iso mboyong Ndara Werkudara, niki kula tekan negara Madukara, Kasatriyan Madukara kula dipanteni karo Ndara Janaka. Kula ya iman karo nyawamu. Nek perkara dipanteni mbok ya kowe iki mati ya wae ora apa-apa, Petruk. Ora apa-apa. Wong kowe iki urip ya ketingsang-tingsang. Urip kedungsang-dungsang, urip ya gendandapan. Utang rono, nutup rono, utang rono, gali lubang tutup lubang. Nek aku menawa tak tutup terus. Lho, ngono lho, kowe kudune mikir, aja sapenake dhewe. Kula mboten kok sapenake dhewe, ning kabeh niku rak nganggo dirembuk, ngoten lho. Niki ora usah nyalahke karo Petruk, awi to, do pinter-pinteran nglembuk Ndara Puntadewa supaya iso mborong Ndara Werkudara. Lho, ning kowe ngluput kono kowe ngece karo anak Ngastina. Kula ora ngece, niat kula niku mboten ngece. Nek ngaturke apa anane, kuwi tegese kowe kleru. Wong apik-apikan padha golek rembugan sing apik-apik kok kowe ngece karo anak Ngastina, kuwi tegese kowe kleru. Mboten kleru, wong itu pra kula mboten kleru. Kaya ngono kok kleru. Ah, kowe iki pancen kaya to. Hei! Selera gerangan tuh cerewet Durna wonten dawuh niki teng pundi? Niki teng Pasewakan, niki teng Datulaya, niki nganggo tatanan ora nang pasar, ora nang terminal sampeyan dhewe. Syukur syukur senane sampean marahi kok. Lah aku ora marahi kok, kowe sing marahi kok. Sampean kuwi sing lho, aku ki menggenake perkara ki ora jana nyenggol karo anak Ngastina. Anak Ngastina ki anak ratu diunekke wong pekok. Lho kula ora ngonekke wong pekok, ora ngonekke wong pekok ming nyatane kok. Nyatane ya ben rasa dadak cerewet kowe iki apa? Wong nyatane kaya ngono kan. Lah sampeyan iso omong sih sak penake dhewe. Lho kowe iki cerewet bela-bela. Petruk iso leren ora? Saged. Durna iso leren ora? Saged. Kok anggere dibalik tak seret ning jaba kabeh. Kowe ngapa tanganmu ngapa ngono? Tanganmu ngapa ngono? Kowe ngapa tanganmu ngono? Ngapa tanganmu? Aku remen dhewe kok. Kuwi jenenge ngece karo aku. Tanganmu ning ngarepe raiku ya, Petruk. Lho, kula ora sengaja ping ngono ning ngarepe raimu. Kowe iki jenenge ngece karo Begawan Durna. Durna. Mboten dawuh. Sampeyan iso leren mboten? Lho, kula niku wis leren. Lho, sampeyan sing ngene kaya lho.
Dikandani ora gugu. Lho, kula niku gugu, Ger. Kula niku gugu. Sing sampean ngomong wae. Kula niku mboten ngomong wae. Kula niku nyatanipun ngandani apa kali Petro. Sampeyan nek kandhani ngayal. Hei! Soran ora. Petro setan. Oh iya ding lali aku. Mungsuh kok Petro. Ya mesti ketikel-tikel ya Petro. Hei, us. Sapa-sapa digetak-getak rumasane ra. Aku ki Ratu Ndarawati di hei. Hei. Petro edan tenan. Petro edan. Sapa-sapa digetak aku barang digetak. Sampeyan yo rewel wae kok. Iso do meneng ora? Durna iso meneng ora? Isa Petro, isa. Sing mandul iso kentel ora? Iso. Lah. Kandhani ngeyel. Iki nggon pasamuan. Nggon pasimakan terus sampe naik dhewe. Diapure. Seneng aku. Ponokawan wonten dawuh, Bapa Durna. Wonten dawuh, Ger. Mangke kula ingkang badhe dangu dhateng Werkudara saenipun Petruk kaliyan Bapa Durna nengga wonten ing Jawi ngentosi menapa ing dipun aturaken kadang kula ing Jodipati Bapa Penembanten. Oh inggih ngestakaken dawuh. Nah ngaten kula paring nyuwun madhal pasilan sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kemareng kula madhal pasilan sinuwun sing ngatos-atos Bapa Durna sampun kados larit Petro edan. Prabu perkawis menika kula kinten namung Werkudara ingkang saged ngrampungi perkawis inggih mila sedaya menika dipun pasrahaken dhateng kadang kula panenggak ing Jodipati Werkudara. Nggih miturut Dimas Werkudara sapa ingkang bakal mbok bantu supaya kelakon rabi apa manten saka Madukara apa manten saka Ngastina. Yo yen kuwi dangu karo aku Blokasuta wae ora bakal ndak tutup-tutupi. Aku luwih seneng bantu manten saka Ngastina. Lho Kosek Werkudara Jaitan iki mengko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe ngerti watake adimu lanang Madukara yen to nganti Werkudara iki kok bantu karo manten Ngastina. Coba aku tak takon karo kowe, dasarmu apa? Dasarku Janaka ora iso ngluhurke derajate mbarep. Lho Janaka ora iso ngluhurke derajate mbarep tegese kongkonan batur. Apa Madukara kuwi ora ana piyayi sing iso ngluhurke mbarep kakangku. Sing angka loro Duryudana luwih ngluhurke derajate mbarep utusan karo Begawan Durna. Begawan Durna kuwi ora pendhita cepethe, ora pendhita loro saudon telu saurupan, ning pendhita kondang kawenang-menang. Mula tak anggap Duryudana luwih ngluhurke derajate mbarep tinimbang Janaka. Kosek ta Werkudara. Lah yen siadi budal marang negara Ngastina, iki mengko adimu lanang kepiye?
Aku ora ngerti. Perkara Janaka mbuh aku ora weruh. Ning sing wigati niatku ming jaga lan ngreksa marang derajate mbarep gandeng luwih diluhurke wong Astina tinimbangane wong Madukara. Mula aku melu karo wong Astina. Ngono Werkudara? Ya wis to yen pancen kaya mengkono, pun Kakang mung kari manut. Kresna, terus sabanjure iki piye? Mengko nek nganti Janaka nesu Koko Prabu, kula lan Madukara Kanjeng Koko Prabu enggal-enggal tedhak wonten negari utawi kasatyan Madukara. Ngerepa dhateng kadang kula Madukara. Oh ngono. Inggih. Ya, aku mingkari manut. Yayi, kula nyuwun pamit. Bidal dinten sak mangke lumarep wonten kasatyan Madukara, tetinju dhateng kadang kula. Kula semanggaken. Nggih, Yayi. Kula nyuwun pamit bidal dhateng Madukara tetinju dhateng kawontenanipun kadang kula Madukara. Kula semanggaken Koko Prabu. Sumangga ngenipun badhe ngrangkani dhateng penggalipun kadang kula Madukara. Nggih, nyuwun tambah pangestu. Inggih Koko Prabu, mugi ngatos-atos samudayanipun pinanggiya sae. Ingkang kula acap namung mekaten. Werkudara. Nggih. Gandeng Siadi wis nemtokake yen ana bobol boroting lelakon Siadi ingkang nanggung. Ya, aku saguh nanggung jagung bakarane bareng kakangku. Iya Dimas. Nek kula sedewa, kula wonten timbalan. Iya kula wonten timbalan Koko Prabu. Budalna kang padha sibengsun kundur ngedaton. Kawula nok ngestaken dawuh. Kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Nakula Sadewa. Purna gatining pananggilan. Sanul sasukundul ngedaton jeluk saking gambar kencana kinapit gambaran gading. Kadheraken sangganing Promban Cedi manggung ketanggung Joko paloro-loro. Ing sami ngampil upacaraning Prabun. Kawis dengan saking Mandura tindak nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane.
Sikra bala kang tumingal prang campo samya matali erdhet pileting kota danyangkung mangunjang niti benjang sang aji micil latinyo ngedali wus Kakang Durna pripun kabare sampeyan mlebet wonten negari Ngamarta nyuwun ngampil Raden Werkudara supados kinarya pepanggil pinanganten saking negari Ngastina. Pripun? Bapa Durna ingkang putra Banjar Jungun Pundur Sasana Cemadung Dawa pripun kok mboten bareng kalih Werkudara adi kula. Bapa Penembahan Nadyan Kartomarma Cemadung Dawa. Rama kula ingkang putra pun Swatama Cemadung Dawa. Dek Pate pripun? Niki wau kula pun wis kebacut sarta wis kelakon sowan wonten negari Ngamarta. Nggih, kula wis ngerti. Napa sing dadi kebutuhane anak Prabu Duryudana wis kula aturke sanipun anak Prabu Puntadewa. Lan nalika semanten kula kadhawuhan supados jawab piyambak kaliyan pun Werkudara. Durung nganti kula nanting kali anak kula Werkudara dumadakan. Sawane Petruk kantong bolong diutus kali Janaka. Jebul Janaka niku ya arep nabeke karo anake lanang ya kuwi si Bratalaras. Sing patutan kalih Dewi Larasati. Oh nggih kula pun ngerti. Atur Petruk ngandhake yen wis kencan semayan wis dadi mingkari ijape. Ning dumadakan ana Nawala sing tumiba ning Kasatriyan Madukara ngandhake yen temanten putri kudu dicukur. Cukur rambut kisor velem. Gosek ta. Nek omong niku mbok sing apik. Kudu dicukur nganggo kuku Pancanaka. Oh, lah nganti geger antaraning kula kalih Petruk. Padha Diya diniya rembuke padha silih kungkih genti kalindih. Nggih, Kakang Durna. Nalika semanten anak Prabu Puntadewa paring dawuh kaliyan kula, Bapa Penembahan lan kowe Petruk ngentenana ning jabaning negara Ngamarta. Mengko aku tasik nanting karo Werkudara. Ngaten menika, Dik. Tumuli kula medal Jawi. Lah, napa to sababe kula nglumpukke para Sata Kurawa? Niki kula duwe penemu. Penemu sampeyan napa? Nek Petruk isih teng negara Ngamarta tangelamun kula kalih sampeyan padha iso kelakon mboyong Werkudara. Mula Petruk dundurke. Petruk dundurke tegese Petruk nek ora gelem bali nang Kasatriyan Madukara dibondo tangane dikrincong sikile. Petruk dadi bongkokan leboke Pakunjaran. Nek Petruk leboke Pakunjaran Werkudara mesti tekan negara Ngastina. Niku yakin. Bola bokin. Nggih. Terus sing dikon ndhawuhi ngundurke Petruk Kurawa Dursasana Kartomarma kabeh kemawon ngeroyok Petruk kantong bolong. Nun kowe mau ngarep lemu omongan karo guyang-guyu kok saiki bareng kok nyekel Petruk kok anteng
Piye kok hai. Nggih pangapunten, Man. Bapak Durna niku nek dawuh mung sak kepenake wudeli dhewe. Petruk cekel bondo tangane lebokke pakunjalan. Terus sampean paring dawuh sing dikon nyekel Petruk sapa? Bapak Durna dawuh Kurawa. Mak prepet mripat kula. Lho kok mak prepet ngapa? Apa rung madang apa piye? Kancane wis pindho kok kowe urung. Mboten perkara niku ning sapa sing ajeng wani karo Petruk? Petruk niku anak Semar. Petruk niku ndugal kewarisan, Petruk niku arep batur ning Digdaya. Alon-alon lenggo dasare ya pas watuk, Mas. Nyuwun pangapunten, Bu. Lho. Idu kok sak karepe dhewe. Nggih. Pun sampean kula takoni. Dek kapan? Teng pundi dadine nek Kurawa gelut karo Petruk kok menang? Niku dek kapan kula tak takon. Lakon apa kemawon Kurawa kocar-kacir. Ora ono sing menang karo Petruk. Lah saniki dibaleni. Lha jenenge kurang gawean to, Mas. Senengane rak wong kurang gawean ajeng musuh Petruk sing menang apa? Darsasana. Wonten dawuh. Kowe ngeyel karo aku ya? Kowe arep ngeyel karo Begawan Durna. Ngelmu guna kasantikan Jaya Kawijayan, to sing balung mleting kulit, tapaking kontol nglayang. Dinapa mendat jero mentet rumbak bangku sing putung. Sapa sing menehi? Sing menehi Begawan Durna. Kowe abeh Jaya Kawijayan supaya kowe iki wani perang, kowe iki wani gelut ora kok jiring getih wedi mati kaya ngono. Nggih. Ora gageh. Nek kowe wani nyekel Petruk ora apa-apa. Ning kabeh aji Jaya Kawijayan sing tak paring karo kowe, tak jaluk kali. Ayo. Ora mung Jaya Kawijayan. Ilmu sulapan tak jaluk kali. Nggih. Saga ora? Nggih, sagah. Terus ngancam. Wis dulur raketang dituruti dilegani Kakang Durna wose Kurawa adi-adimu diketapke. Ngendi ketok Petruk kantong bolong cekel ya dur nek isa dene ora ya wis mangsa borong pasrahno Kakang Durna. Nggih. Ya udah menyang alon-alon rasa dadak kerkoso. Tinuntut lamun katututan lamun mangsa prawira Digdaya ora ngono magawe gelari rawang Ndara Kartomarma, ya Petruk. Kok ngandhek lek kula mlampah? Petruk, Nun. Aku diutus karo Bapa Penemban Durna. Nggih, keparengipun. Kowe gelem bali apa ora? Wangsul kula sareng kali Ndara Werkudara.
Merga kula diutus dening Ndara Janaka supaya mboyong ngaturi rawuhipun pepundhen kula Ndara Jodipati. Lah kok kula ken bali niku pripun nek kula wangsul mboten bareng kalih Ndara Werkudara tenan dukane karo Ndara Janaka. Gedhe-gedhene diusir karo Ndara Janaka, gedhene meneh kula dipateni karo Ndara Janaka. Mula tinimbang kula bali mengki ping dadi bathang atang-atang ora ana gunane. Napa mawon sing dumadi teng negara Ngamarta niki ajeng kula lakoni. Yen ngono klebu wani karo para Sata Kurawa. Lho, kula mboten nantang. Kula mboten wani karo Sata Kurawa. Kok sampean ngendika kaya ngono? Mergo Bawa Durna dawuh karo aku, dawuhe Panembahan Durna. Kowe nek ora gelem bali bakal dibondo tanganmu dikerincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Bakal dipateni dening para Sata Kurawa. Jaja muntap lir netap duka yayasinepe. Netra kocak ngundarandir. Aku wis apal karo gedhoane Begawan Durna. Durna iki nyuwara seru ning negara Ngamarta nganti nantang karo Petruk, nganti unek-unek karo Petruk iki nek ora nggawa Kurawa tangeh lamun. Kae iki nek mengijen iki jireh. Ning gandeng gawa Sata Kurawa ketok sane gedhoane Begawan Durna. Bersaing mendapatkan Ndara Werkudara kok dadi kaya ngono carane. Kok ngetapke Wadyabala ken mrawasa karo Petruk. Ayo, Mas aja mengijen. Kerubutan sak Wadyabalamu. Ndara Dursasana, Ndara Surtayu, Ndara Durgempa, Dursasena. Dur-dur kabeh kon ngeroyok kula. Cicit kabeh kon ngeroyok kula. Ora bakal tak tinggal loncat wani karo kartowanmu. Sing tak wedeni apamu. Ora minggat karo aku tebak danamu ning marganing patimu. Biyen kalah, saiki arep nyoba meneh. Nek kalah aja kewirangan. Lho, kapan aku kalah karo kowe? Lho, wayangan bendina kok ora krasa. Winginane kowe kalah, winginane meneh kowe kalah. Heeh to? Kok isih arep mungsuh karo Petruk? Ora buraban suaramu, pecah siramu. Kene, maju kartowanmu. Semangkean paramu. Wah, setan. Mulai. Nah. Tiwe. Minggat
Rendo wae ora. Ora anoman, ayo mati. Ayo, amuk selamat jangan baca. Ayo iki, pajake nyepelekke. Terima kasih. Sami-sami iki lurah. Kowe nang ndi? Kula nenggo wonten Jawi. Tak goleki cingak-cinguk kok ora ana. Kartomarma marani aku, "Ah, kowe ora ana, apa boleh buat?" Inggih. Tak lawan. Ning kono ya jirek nggawa tumbak. Wah, untung ora keserempet. Panjenengan bengak-bengok wau kula mireng, tumuli kula medal saking wana. Oh, nang alas to kowe? Inggih. Masih ketemu kethek wedok? Mboten. Kok suwi? Mboten iki lurah menawa sampun tuwa. Aso wae ayo. Kena kramas. Wis. Mboten wonten menapa-menapa kok kon kramas. Terus hubungan ayo kethek omongane hubungan ora. Man wonten dawuh. Aku karo Begawan Durna dikerenah patiku. Merga Durna ya butuhake Ndara Werkudara rawuh nang negara Ngastina. Kurawa dampyak kula sapunane kula. Wah, mulane Petruk gembelo sirahe gleleng pacake. Nggawa Anoman, ayo Swatama. Kowe mung kewan, kowe anak kewan. Wah, setan. Ayo. Kowe apa aku sing tekani pati jebol diajamu ya? Arep nendi? Aku mung mlayu-mlayu kok, Truk. Aku mung golek kelingat. Wis ora iso wong mau sumbare ketok saka kadohan kok mundur. Barang ketemu aku kok njur mlayu klepat. Aku gak nemu kowe gak aku. Aku gak nemu kowe. Balik sik, kok keprok watu ndasmu modar kowe. Ngene iki tegese satriya mungsuh satriya. Kowe batul, ora usah batul-batul. Neng kene ditemtokke wis wani maju Petruk Pandara Durmagati sing modar. Ngono kuwi nek perang. Iya, oke. Tantanganmu kaya ngono, lu jual, gue beli. Neng kene ditemtokke sapa sing modal? Jelas aku. Ku jenenge wong pesimis. Sapa sing pipis? Lho. Pesimis. Ah, selalu lucan pokoke aku. Kowe apa aku sing tekani mati? Ayo jajal. Kowe sik apa aku sik sing ngantem? Manut. Aku ya kena, kowe ya silahkan. Nyo. Lho. Kuwi lan disiki dagel aku iki.
Tak omongi to. Piye sing ngenekke sik iki aku. Kowe kecuan kok ya. Dulma Gati aja dipandang sebelah matanya. Tiba tanganmu ning cilahe Dulma Gati, aku nggletak megulu karo kowe 20 taun. Nyo. Siap. Piye kuwi? Wong nantang kok nggletak sik. Durma Gati. Wedan ora nyono nek antemanmu kaya ngono, Deluk. Ora nyono nek tanganmu cak iki antep. Terus Wis stop semene wae. Piye to kuwi? Wong rong sida kok wis lalang. Aku lawani aku Deluk. Wis ngantem separo kok. Tak dudune kok. Dah aku pokoke moh. Wis penake ya, Deluk. Iki kula ni ngejak ora wis. Durna kepengin ngrangket kula. Oh, wis ora cah dilangket kok dina wis ora cah gagas Durna. Iki mengesake Durna kongkon karo Kulawa. Perkara kecekel para ora wis ora masalah. Wis ya? Nggih. Lolo antemamu? Nggih. Bajiku lho. Tak kira nek aku kuat ya blus ngono plepet bluk. Bolola kuat aku. Kurawa sing nyenengke kok ming Ndara Durma Gati. Jujur apa-apa dikandhake sak nyatane. Kok kaya ora weruh le gelut. Kanjur ngerti iki mundur. Sampeyan ora ngematke kok, Man. Petruk ketemu kula ajeng mlayu candak Petruk. Ana ndi? Ndara Durma Gati arep mlayu, lacah mlayu. Sampeyan satriya kula batul, ya gelut. Kula sebagai satriya kan izin. Nek nganti kula DC Petruk nek nganti gawe pamflet. Durma Gati kalah. Durma Gati lari. Kula izin, mula ya terus kula atungke cilak kula. Nyos lho, kowe apa aku sing tekaning pati. Sirahmu tak atungke. Kula atungke cilakku. Tak atungke tung ngoten niku. Petruk bles ngantem cilah kula. Ora apa-apa, sing kandha copo. Ayo mbok menawa ora apa-apa gledak man. Semaput 30 detik. Mati culi. Mati culi. Kowe bales. Man, ngapa? Mangane kula bales. Terus mengke dadi pelang sing gegel-gegelan. Kulang-kulang bojane kula bonyok-bonyok, aulung kula mengakui kemenangan Petruk. Terus kula bali. Ora bales, mboten. Mbangane gegel. Lalu wong tak stop semanten mawon kula bali, mbangane kula ajul. Nek cara aku isin, nek kula kok biasa. Ora isin. Alah isin. Lha niku kulino kicinan kok, Man. Kok kon izin? Alah macuk. Sampeyan mang jajar nek mboten pitados. Cilah sampeyan mang ngatungke Petruk. Asli Man, cegel. Kok digeblul banyu anyep. Nek cilahmu iso pecah, Man. Mbok yakin dacung bles ngono. Piul. Cengkuni gugul. Karo makne cilik kok malah ngunek-unekke sak penake dhewe. Waduh. Kaget aku. Man. Sampeyan teng pundi? Nang kene iki lho. Kok tangane ngarep wis keder. Seselak kepengin perang. Waduh. Seselak kepengin jotosi ndendase Petruk. Welah. Oh, ayo le tancep wis kaya Senopati Linuweh. Kartomarma kalah.
Tutut Rumagati mundur diantem Petruk ora wani bales keparat Petruk ora gelem bali konangan citraksi kelon lakon Maman cangkemmu meneng sik man. Kowe iki tak genahke. Karep kula mboten tak dangdut. Lah apa? Sigar siramu saka tetangane. Haryo citraksi. Asu susu Suramrata jaya dinemeja Jayamata ketemu citraksi kelakon titi tinju ngarepan ngakerat man sampeyan ampun cerewet to kuku kula kleru terus iya wis tak ora melu omong aku ki niate genahke kok malah kleru PPO Petruk tata tendang lho sampeyan ampun neruske omongan kula Petruk ning kene mama marganing papatimu Petruk Ndoro Citraksi wong ming muni wae kami sosolan arep maju perang. Mang mriki nek ajeng kepengin jajal Petruk. Wah, edian. Kowe nyumbari karo aku. Aja tinggal. Gelanggang. Cocok. Colong papa Panu layu. Udus kowe. Tak sikut modarke. Mama mati dening aku to. Oh, ngawur mlaku ora. Nabrak. Pripun kersane? Wedian kowe wani karo sosok Kurawa kowe keparep. Iki sapa? Ndoro Citraksi. Iki anggota Kurawa. Nggih. Sampe mriki ajeng napa? Nyekel kowe. Tak bondo tanganmu tak kring. Nuwun kring. Krincung sikilmu. Tak lebokke separo. Lho. Pakunjaran. Pakunjaran. Ora mati dening aku derajat apa? Sik sareh. Oke. Sareh. Iya. Lenggah sik. Arep perang kok malah tenguk-tenguk. Dirembuk sing apik-apik nek iso dirembuk ora luwih apik to. Betul. Lenggah. Oke. Sampeyan tau ngerti ana Citraksi menang karo Petruk? Tau ngerti? Durung. Nek tau ngerti lemayang sapa, tanggapane pira, sing digawe wuh apa? Nggone nendi? Ning Petruk ngalahke Dursasana bola-bali, Petruk ngalahke Kartomarma bola-bali, Petruk ngalahke Durmagati bola-bali, Petruk ngalahke Satama bola-bali. Kerep terus kok kowe? Kerep. Saiki ngene. Kowe gelem isih metu saben bengi apa ora? Laris le Citraksi. Lha yo kuwi. Lha nek ora laris le Citraksi iki arep mangan apa? Nek gelem supaya dipercaya masyarakat
kowe mulya aja mungsuh Petruk. Nek kowe iso nyekel Petruk, sing cilaka ora mung awake dhewe, ning dalange digobloke karo masyarakat. Wo. Iya ya. Ha iya. Engko ndak ora dipercaya masyarakat, ora dundang masyarakat malah ngrekoso awak dhewe ora iso berkesenian. Betul. Lha terus sapike mundur wae lapor karo Sengguni nek wis perang kalah. Ngono ya. Mundur kono. Nenek. Sengguni ora percaya. Ae patih senengane ora percaya. Kon mbukteke tekan kene kon jajal karo Petruk. Mau tak ajari. Oh. Oke. Nenek ngono aku tata. Dut. Petruk melu-melu Sengguni kowe aja kaya ngono kowe. Tata bali mulai wae ya, Truk. Ya, mang mulai mawon. Mbangane mengke sampeyan ora dipercaya. Wah, lah kae piye Petruk kale nglakokke wayang kok Citraksi kok menang karo Petruk ki cara ngendi kae? Model piye kae? Malah elek. Oke, aku tak bali lho. Bengawan Solo. Usik. Kowe iki perang menang po, mulih kok nyanyi. Man. Kuku kula kandhani. Ya. Sesampeyan wis tau weruh Citraksi menang kalih Petruk? Durung. Ning sampean kekerep weruh ta Petruk menang karo Kakartomarma, Asatama, Dursasana kalih Durmagati? Kerep. Pancen wayang kulit, Man. Kuku kuwi Kurawa kudu kalah. Kuwi masyarakat bakale seneng. Oh. Ning, waduh. Nek Kurawa menang niku masyarakat ora trima. Tan trimaning masyarakat ora nananggap meneh. Oh. Mula tinimbangane kula menang karo Petruk ning ora ditanggap meneh. Aluwung kula mundur kalah ning sesuk Pak Riyana nanggap meneh. Ngono. Paham? Ya. Lagi mau wis perang apa urung? Durung. Nenek nganti kula perang, kula menang. Wah. Tahun depan tidak ada pementasan wayang kulit. Mergo dedalange wis ngawur menangke Kurawa. Kakak karo Petruk. Oh. Mula golek dalan sing tentrem mawon. Tetep ek. Maksudnya piye biar ngomong? Sing nganu lho menonjol. Eksis. Kuku kula tak kalah ning tetep wayang terkenal di mana-mana. Disukai oleh masyarakat banyak atau bebek. Iya. Ya wis kono. Ana minggat ngono mbak kepruk kompor ndasmu guys. Aus sengit nek karo kowe iki nek omong warep maju ya om bareng karo ming diapusi Petruk ngono kok senenge Raja Mak. Loh, Petruk orang ngapusi. Itu Petruk itu menggunakan argumentasi yang tepat. Petruk niku nganggo mikir ora mung waton omong, sing waton omong niku cangkemmu. Ngeyel. Tututuekan ngeyel. Wis minggat ana minggat. Minggat sakarepku rasa karepku. Kok sampean dadi ngunekke kula kon minggat, mau kon nyekel Petruk bal saiki iki kok kon minggat. Posisimu piye? Dulur piye? Lho.
nyepelekke ora. Sak penake dhewe. Iya. Aku ki nek ora kuat imanku, ora kuat pikiranku wis setruk wingi. Gagas Kurawa ya werna-werna. Kakang Durna pripun Kakang Durna? Oh, Petro ki pancen bedagang ora tata. Manuk maning jajaran sertaning bawana. Petro kula tamanane cundhe manik men modal sisan Dewate Sengguni. Werkudara piye, Nger? Ora sah ngeligo pusaka Yai Cundha Manik. Balekno. Bapakno ning Kancing Gelungmu. Wah, aku sing bakal ngodol budaling manten saka Ngastina Durna bapakku. Oh, Werkudara, Nger. Syukur kursa. Werkudara, dene kowe abot karo wong tuamu, aku syukur. Yo. Yen pancen kowe tenan-tenan abot kalawan aku Werkudara, saiki ngene. Aja mung kandheng ning pangucap ning Kababar dadi pakarti. Petro kae konon bali. Kon matur karo adimu si Janaka. Yen to kowe wis melu manten saka negara Ngastina. Wah, kowe tindau dhisik, aku sing ngurusi Petro. Iya, Werkudara. Hati-hati ya, Nger. Brumara mangus wamya ngambrengeng kadhe karonaning kaswasedo sang Ganda Astrat Maja long lalu mangolati surya mangrangsang Petro dalem Ndara. Aja kaget aku sing werpegi karo kowe. Nggih, mboten napa-napa. Lah pripun? Nenten dawuh napa? Napa Ndara wis mestheke sarta wis sagah kula boyong dhateng Kasatyan Madukara? Aja gedhe pangarep-arepmu. Ning kowe bakal nampa dawuh saka aku. Nggih, dawuhipun Ndara pripun? Kowe bali. Bali teng Madukara. Terus Kondo karo Jlamprung. Sesuk meneh kudu iso ngunggahke derajate wong gerang. Apa Nayaka Madukara kuwi ora ana kongkonan derajate Petruk mongko kon boyong Werkudara sarta kowe diutus supaya ngadhep ngersaning ratu. Luwe-luwe Janaka wong sing ora ngerti karo kanane wong tuwa. Ngerti arep duwe gawe mantu dulur tuwa tanpa ana sing ditareni. Barep ora ditareni aku tanpa diwenehi kabar. Kresna Baladewa ya ora nampa tarene Janaka. Ya bener bendaramu ki wong sing wis kecukupan. Janaka kuwi wong sing wis pancen dikondhang sarta dadi satriya pitataning jalma. Ning kudu eling wong urip ning alam padhang kuwi ora iso ijen. Kudu tansah sumandhing marang sanak sedulur, mitra kawruh, tangga teparu. Teka Janaka kongas adigang adigung adiguna. Dumeh dadi satriya pitataning jalma ora kabar-kabar ngene bakal gawe mantu.
Kula jalara atimu yen to aku bakal tekan negara Ngastina ngombyong manten Lesmana Mandra Kumara Petruk. Kagyat risang kapirang urinangku kinempit kempit dosa ngreknaning bawana. Oh nggih. Nek Ndara pun ngendika kaya ngoten kula ya ora bakal iso serak. Ning napa sing dikendikake Ndara ajeng kula aturke sawetahipun dhateng Ndara Janaka. Leres, Den. Ndara Janaka ya ora bener dhewe. Ndara Janaka nggih gadahi kalepatan mergi ngantos meh tempuking gawe mboten taren kaliyan Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara lan sedaya para pinisepuh. Niku ngandhake nek Ndara Janaka niku kongas. Yo, mula kandha Haru Janaka. Aku ora saged ngombyong manten Brontolaras ning sing tak ombyong tekan negara Ngawungga ya kuwi Lesmana Mandra Kumara. Ngaten mawon. Kula nyuwun pamit wangsul teng Kasat Madukara. Perkawis niki mangke kekerampungaken kajenge Ndara Janaka kali Ndara Werkudara. Kula mboten ngerti wong nyatane Petruk ning diutus. Yo. Sampun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Den. Yo terus sing ati-ati. Nek enten lepat kula nyuwun pangapunten ora dadi ngopo. Kowe budhal nyang Madukara, aku tak mangkat ning Ngastina. Oh nggih, sewang-sewangan mawon, Ndara. Iya, Petruk.